Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu guru ingkang kahormatan, Bapak Kepala Sekolah ingkang kahormatan, lan ugi para kanca ingkang kula tresnani. Sumangga kita sedaya ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, ingkang sampun paringi berkah pangestu dumateng kita sedaya, sehingga kita saged kempal ing papan menika. Boten kesupen selawat serta salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita tenggon-tenggon syafaatipun ing yaumul kiamat. Samangke ing menika kula badhe pidhato babagan sesisipun. Bapak Ibu ingkang kinurmatan saha rawuh ingkang kula mulyakaken. Disiplin yaitu sikap ingkang kudu dipanduweni saben tiyang. Amargi sikap disiplin dadosaken kagiatan ingkang ditindakake saged teratur. Saéngga kita saged ngatur wekdal kanthi becik. Disiplin uga saged diartike minangka kahanan ingkang didamel saking diri kita piyambak lan saged duduhaken nilai ketaatan babagan norma ingkang dipun terapaken ing Indonesia. Disiplin ing proses pendidikan kanthi diperluaken amargi damel bangun kepribadian ingkang kuat damel para siswa. Amargi disiplin minangka salah setunggaling kunci kesuksesan. Disiplin ing sekolah sampun mesti dilakoni. Contohnya disiplin anggone sinau, anggone makan sekolah, anggone nganggo klambi lan liyan-liyane. Tujuan disiplin yaitu nambahi kebiasaan sekolah sing teratur saged damel proses sinau kang becik. Tingkataken disiplin siswa penting saged kangge dilakoni ning sekolah. Kanthi nyilingake yen sekolah minangka papan kanggo generasi saterusé. Salah setunggalipun faktor kang saged mbiyantu para siswa saged sukses ing mangsa ngarep inggih menika disiplin. Siswa kang nglakoni kegiatan sinau ing sekolah boten supe saking peraturan lan tertib kang sampun diparingi. Lan siswa-siswi kudu manut peraturan kang ana. Guru ingkang saged dados tuladha ing kedisiplinan. Misale guru kudu ngindari kebiasaan mlebet kelas, nglakoni peraturan tata tertib kang jelas lan tegas. Saéngga gampang dilakoni siswa lan mampu damel suasana kondusif kangge sinau sedaya wau saged dipun cegah kanthi cara siswa tambah ditegesi malih. Namun sekolah inggih kedah ngajakaken kegiatan ingkang bermanfaat lan sekolah saged nitakaken kahanan ingkang beda kayata ingkang proses pembelajaran wonten game ingkang saged ngilangaken rasa bosenipun siswa. Siswa kang sampun biasakake kedisiplinan bakal teratur uripe. Cekap semanten pidato saking kula tansah nyuwun pangapunten menawi wonten kalumputan lan salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.